Eko Ditri Catur Panca Sacapta Astana Wadasa cukup yo. Mekar yo. Mekar Fadira Nada Ngidul. Yo. Nah. Yo. Jiro lu enake jangan rasa kecut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe padha seger waras kayaku lampukna kantung rakyat salah muga tuka pipit lan rapuki kalian saben dinane cukup sambil kemangi urip ning alam donya dene wektu ora kusa ora bisa mulya Dok Ijing miring yo sida apa ora sida kane ana ning ngono karang pandan tawa mangu dewa semayan ora bisa ketemu ijing miring parine ripun
sing tak tresnani omahe adoh kaya ngene kaya ngene rasane ngatempe dak lo yo dak orang yo dak orang dak ibu ae mangkanya ini mas kasane kaya wayang digawe cingkit cing miring lemah Mas kicing kak yo wani teka ora wani ya mas sering kawung sumampir ponte yen burung bejane Sesideman Beruk Keli. Sesideman Beruk Keli. patenan timbang para pesahan rekang selestia ngono ning aja ngono rewangi samodana marang kula warga garwalan praputra garwalan putra liwat kencanging alis kamamahang lendah rasaning atiku sejen wis lingsir yos aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kami bocah guna najan bocah guna jangono ngono ning jangono hormatan mamprong ngadya binjo ngono ning aja ngono urip ana kutha gedhe wit tak tukake masak isine ngono ning aja ngono apa-apa wae najan sesidemah
Yo. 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 Nah. Ana apa to, Nduk? Sajae mengisor mendhun turut kalen awan-awan karo brebes mili. Aku goleki popok maneh. Popoke ilang. Karo apa, Nduk? Karo berokku maneh. Brok milang. Maneh. Kaya coba kok ditakono karo Kang Murnata nek menawa iso Karo ketemu. Kang Murnata ya maneh. Yo, heeh. Oh, ya. Yo. Buka sithik. Aman-aman sing Iya. Napa werapa apa bereken Gendok narsin Pak Sumijan ora weruh coba takonke karo Pak Murnata sing nembe beksa niku. Nah, Pak Murnata Gendok narsin Pak Murnata ora weruh coba takonke karo Yai Repi sing nembe beksa niku mbarep. Ayo ayo Yi. Ayai Repi sing nembe beksa. Napa Mubeng. Cengkir gading Gendok parepi ora weruh coba takonke karo Cipta Laras sing nembe makarya niki leren mangan bakso.